Mesin pengabul keinginan. Tibake aku iki kok pengen mangan mie ayam, terus aku ambek keluargaku ngeleki warung mie ayam sing isek buka. Ngeleki ini ku nggawa pesawat, pokoknya seru. Pas tutuk kono iku hawae wanyep. Terus aku mangan mie ayam iku pas isek panas, ilatku sampe monco. Terus lambeku jedir, tapi seru deh. Enake awakmu Suneo. Iya dong. Terus Sabtu ambek Minggu aku dolanan seluncuran es. Sebel, aku dadi iri. To Nobita, biasa wae. Wis ora waktune mikirno iku. Alat iki wewo, salah saiki iso gawe bencana iki. Mandek. Awakmu gak ya apa Doraemon? Mesin pengabul keinginan. Mesin pengabul keinginan? Apa sing mak pingini nggawa mesin iki bisa dikabulno? Aku ngila. Ora oleh. Angger awakmu ngila alatku mesti digawe sing ora-ora. Aku saiki pengen mangan roti bantal sak wase, tapi aku ora ngerti roti bantale engko rasane piye ambek ukurane sak piro. Mas, dino iki aku nggawa oleh-oleh kanggo sampeyan. Roti bantal. Aduh, apa to iki? Tanggoku sing duwe toko roti gawe roti bantal sing gede kanggo dilebono ngene buku rekor dunia. Terus dhek budek roti iki ate diapakno? Ya wis tak enakno sampeyan ae. Tapi aku ora iso ngentekno roti iki dhewean. Oh ngono, apa tak kone balik ae ya? Ojo digawa mulai, engko tak pangan wae. Oke, aku mulai ya. Ya wis lah, tak pangani. Enak. Aku ra iso ambekan. Kaya ngene yo, iki alat sing hebat. Ojo Nobita, ojo. Awakmu ra iso nggunakno alat iku. Ojo Nobita. Paling dipethek iki. Kuberi satu permintaan. Wah, dadi iki iso ngubulno apa-apa wae yo. Ojo Nobita, ojo. Coba jawab, apa sing mau pengen? Oh iya, aku pengen ngeplai Giant. Tadi apa sing mau pengen tentu nganggo meteran iki. Aku pengen Giant ngalami kesialan dino iki. Oke. Piye tadine yo? Aku penasaran. Aku pengen metu dhisik. Nobita, engko sik. Mandek ko Nobita. Iku dhek, koyoke dhek main sepatu roda. Kira-kira dhek mari ngene kena musibah apa yo? Loh, kok iso ngono to? Awas tabrakan. Awas. Untung selamat. Giant. Nobita, lapo awakmu nabrak aku? Itu gara-gara aku ting nolong awakmu, Giant. Ojo kakean omong. Aku tuh wis ngomong awakmu aja nggawa mesin iku Nobita. Ora, mangi kulek ngatur ra tepak. Saiki aku kudu luwih hati-hati. Awakmu aja ndablek. Luwih hati-hati. Sebutlah apa sing mau pengen. Aku pengen mangan mie ayam. Sing iso aku ambek keluargaku yo pengen ngelencer. Saiki meterane aja sampe keburen. Kira-kira saiki wae. Oke. Iya, iki makne Nobita. Oh, Bapak. Aduh Bu, ono kabar enak.
Bapak ati dipindah. Apa? Dipindah? Mangan mie ayam, ngelencer, meneh. Hah? Ngelencer? Mobil pindahannya wis sampai Noma. Nuwun sewu, kami akan bantu pindahan. Tapi lapo kudu pindah mendadak yang ini, Pak. Angkat. Aduh. Mandek. Aduh. Wah, rasedeng. Nobita, tolong, ojo meneng ae. Iya, aku ngerti. Aku yang mau pindah omah. Aku mau pindah peduna saiti meterane. Saiti wae. Oke. Apa? Lenceri dibatalno. Ah, Rasido. Selamat sik sempet. Nah, awakmu wis puas to. Saiki lebokno latiku ndok njero sakku. Nah, mending ulangan, tapi nasi nilaimu bisa resekut. Ya wis, awakmu udah tak unggah ke kelas. Oh iya. Siji maneh, aku duwe siji keinginan sing durung iso tak wujudno. Apa? Sebutlah apa sing kau pengen. Apa? Aku pengen ulangan meneh Rasido diatakno. Ya ngono lah. Ora oleh. Kamu tenang, kau pengen ulangan. Iya, aku pengen gara-gara sesuatu ulangan iso dibatalno. Oke. Nah, kira-kira apa sing ati dilakoni mesin pengabul keinginan iki yo? Aku dadi penasaran. Oh iya, Atuh Nobita, ojo njupuk sakku. Aduh aku kekeringan. Aku pengen njupuk TV waktu kok. Nah, kira-kira apa sing iso batalno ulangan meneh yo? Mariana kembang melanda kota ini. Gedung-gedung, kantor-kantor, hancur kabeh. Durang kehitung korban jiwa. Pokoknya pastinya ono apa. Sekolah-sekolah pun hancur. Tujuannya mengulangan dua hidup Aku mau koyo ngene. Ulangi meneh setelahne. Cukup aku ae sing ramal ujian. Wis ngono ae. Oke. Meterane wis tak ganti, tapi ulangan meneh piye yo? Nobita, tangi! Cepot tangi! Iki wis jam 10. Aku kari. Nobita, awakmu durung katokan. Ulangan ini juga mari. Ayo, tak hukum ngadeg nak kene. Wah, lampu kok iso ngene. Mesin pengabul keinginan.